Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat dan sejahtera selalu. Kembali hadir dengan vlog hiburan dan informasi teman-teman. Oke sahabatku, sedulurku semuanya, apa kabar kalian semua? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, diberikan keselamatan, kasih rezeki yang barokah berlimpah, amin ya robbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini saya berada di lahan baun lagi ya teman-teman. Ini di wilayah Desa Napis ya, ikut Kelurahan Napis ini daerahnya, di sebelah Bukit Gunung Ngance, di sebelahnya Gunung Ngance. Desa Napis, Kecamatan Tambarjo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Ini dalam rangka Icir Jagung teman-teman. Oke, buat teman-teman Dino dimanapun Anda berada, saya ucapkan banyak terima kasih yang sudah support, yang sudah like, share, dan komen. Saya ucapkan banyak terima kasih. Nah, selamat menyaksikan suguhan-suguhan video ini sampai selesai. Wes ngono ki abot. Abot to? Putrane gak apa. Banyune wes to. Koyane beto, Pak. Ngombe maaf Pak. Salah nolak wis susah nek. Seperti ini teman-teman, kalau nanam jagung diuber hujan ya seperti ini, pada teriak-teriak buyut, buyut. Maksudnya hujannya biar deres katanya. Kalau dibilang buyut-buyut gitu, hujannya biar semakin deres katanya. Buyut. Di sing urung. Hah? Kecikane wis akeh. Lho piye lagi? Nak kemek ngoyo-ngoyo. Aduh iki yo gak lho, iki kurang lho. Iya kok. Malah iso tekenan kok. Karo gecik iki dengkole kena asam urat. Ben piye nek dibuyut-buyut ngono ki? Malah bentang deres. Jelas iki piye nak dibuyut ki? Yo, enak sing ngomong selera tahun. Kono, weh. Pokok tengerane kene iki anggere ngancik peteng jelas dan Duh, selamat. Kalau wong piro wae ketan ya. Piye guntingan ki? Kenapa? Kan ora karepe wong karepe alam. Yo. Yo ora karepe alam mo. Gusti yo, alam iso masuk lho. Alam sapa lah? Alam sapa wong Gusti wong nikah. TikTok rabine bule kata ora mulai. Duh. Ayo karepe alam. Alam sah iki di sana nek udan tenan. Sah? Ah, ngono kae.
Lu gak percaya wae iki? Aku ki nyelesai ora mlebu kok. Dilem jajal. Lur ku dhewe ya. Ora kaya aku latihan mengejet ya. Andana. Beban kudu ngajal. Ngajal kira nang bate ya. Buyut. Kalau wis dhuwur sing ngancik. Kok yes. Bar ngabuk gentik sulam iki. Akeh sing ra tukul. Lho, tukule keriting. Iki malah gocek iki gak tukul kabeh lek. Wes mau balik mbok ora, penting duwe ciran jagung. Bature panen melok panen. Paling ngono lah ya putus ae. Gimana jemene piye gerek? Ngene iki. Nah, aku tahu bener sire kleru. Ha iya. Bener bener ku wong karo kalah. Kan kudu sing ngrasakno ora wong. Awake dhewe iki ora jajal. Sarana musibah ya. Musibah musungi gabah. Yo guys jelas. Kaya ngono kok. Terus tenan kae tan, ngancik. Oh, gluduk kalau krungu ora. Remuk ki. Arep rokokan, ra entek batune meletek. Saiki lho. Rewen jenat nang kene iki ya ilah ilah. Kitik Kak Sara ku lho dadi wong. Taune udut terus. Dhuwur. Dhuwur ki lho rek meletik batune. Kalau wong ngecir proyek jagung apa lek roh ora? Ketan wong kae. Milik PT kae tra. Nanti ngetane ngene Mbah Imin. Ngenteni es kalau es baru datang teman-teman. Enak es aja nih. Boleh ke arah kuwi Lenarto kok. Ngombe. Gino, pelocot ta. Lah gece kok gegem ae kok. Lah tak cokot iki ora ngentasi untuk masane. Sopo karo ngarep iki? Sik, gua plastiknya sama gua. Plastiknya gua. Ya nek belum pun padari lho, Bu. Opo sih arep bayari? Aku kok ngebur. Datane ra makan ya enek wong WA, ra enek wong telepon. Lagi dipanasi. Ayo mendung, basa wawit.
Jam 12. Iya, get. Aturan menggeh-menggeh diri. Wis ora perlu menggeh-menggeh nek ngelaren pentung kok. Dilalah gak sido. Angger nalas petok ya ngene iki. Wayai jam teman-teman, ini ngaleh ngetan ini. Lihat orang menanam jagung itu, orang banyak sekali itu. Lagi apa itu? Apa jagung PT apa gimana itu? Situasinya di ini teman-teman ya. Di daerah Bojonegoro ini. Daerah Jublek, Napis Tambarjo. Wilayah Jawa Timur teman-teman. Jagung model proyek seperti apa ini teman-teman, coba kita lihat nih cara nanamnya bagaimana ini, ada acir-acirnya ini. Ini teman-teman. Modele piye ngono? Hah? Modele piye iki lho? Lah Dik. Oh alah. Turik dipling iki nggone lek prike ndik ngene. Oh anu sampean. Iya kaya mbiyen oleh sisteme. Sing dhisik sing sampean unduh sing ADV lho. Iki pioner. Pioner. P piro, Pak? Oh, polosan. Oh, ora ono jenenge. Tiba ora ono jenenge, teman-teman. Kualitas. Kualitas ya, percontohan berarti ya. Oh, ya, percontohan nanam jagung, bibit baru. Bibit baru ini bisa dikatakan percobaan ini, teman-teman. Ya. Nah, menguji kualitas. Ini termasuk wilayah daerah mana ini, Mas? Pak Tambarjo ya? Tambarjo berarti ikut kelurahan Napis Tambarjo, Bojonegoro. Ya, itu kan itu untuk uji. Ya, apa? Pakai ini berapa, Pak? Pakai di tanuk Oh, pendekat boleh. Oh, penjaga bule, Pak ya? pakai diinjek. Bojonegoro ini semakin maju aja pertaniannya, ada uji pertumbuhan, penanaman jagung, mobil baru. Mulai makan sapi sih, Pak. Kuwi sing penting ya. Sabine rupane makan. Iya. Disupi aku. Heeh. Kita separuh sih nang kula enggak, Pak? Ya wis, apa wis. Wong kene yo icir kene. Wah, akeh. Ayo. Yo rono iso ta? Oh, dalane jutul rono iso jublek ah? Jublek ya? Ya ini teman-teman, ini prosesnya, ini ada pengeleran atau pakai garis. Sistemnya apa ini? Saya juga kurang tahu, ini proyek jagung uji bibit baru ini kayaknya sih. Kualat kuancang teman-teman. Wah, jadi seperti ini teman-teman. Bibit baru katanya, uji pertumbuhan bibit baru ini teman-teman. Belum ada mereknya ini jagung. Oh alah, seperti ini teman-teman caranya. Ini ada yang mindahin senarnya, terus ada yang kecil.
posisinya di daerah Kelurahan Napis ya, Napis Tambarjo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur ini teman-teman. Cuma ini sudah mendekati wilayah Jubrek, bisa dikatakan wilayah perbatasan ini ya. Ayo ngopi di gelasnya. Gelasnya wis ndok yusrine jane tak gawani gula lho kok yo pikirane nek ora tak diurus iki lho iki. Ngopi nang jurangan iki. Yo. Yo nek wis ubatane Bu melok sulam iki kandhane Cek. Aja ubate. Cepetan. Cek jebrang. Ora entuk wong ubat sesuk. Lah wis garep tenan. Hah? Garut. Lah ya sesuk iki nek melok ubat ora apa-apa, tapi nokso nar aku. Melok ubat. Lah tangkine nang ndi? Seruput. Nang obat ki piye sisteme? Nek sulam ki jane glathok cara batin ya ora apa. Iki kaya kesogro tak juga sogroe malah. Aduh. Piye gas iki gas? Karang bewetang kok sampai ora karo-karoan yo. Minum kopi gak dinikmati ya. Aduh gas, ayo dibuka tapinya gas. Apik to kambak nang ngene sok ben ora ngira rugi paling-paling tambah dhuwit ngono. Wis ngene rono nang. Iya nek iki lho. Iya nrimo maksude. Lah iki jane ombo le saking amban iki. Iya. Motor. Ya ndak jiko ana ase. Banyune digorene. Gorene. Ase mbek banyune isane kok koron apa? Isane kok. Munggah rono lho engko. Munggah nding ratan kono. Cek jere urung kritis kok. Ngene iki lho dalane jurangane masyaallah. Sis jago kaya ngene. Jurange sak rono. Oh, lho, sakmono kae lho. Tek nang iki. Sebab dia aku sangat semut kok. Motor kok ngantuk kan. Gue kok ngantuk mangan. Podo ae. Direng sing wadah kabeh kok. Ayo. Jadi pioner nu. Ternyata icire rumit teman-teman. Enggak ada 1 kilo ini. Ini seperempat ya Mas? Seperempat ya Mas? Seperempat ini bibit baru. Paling iku yang juga iku liyane gak ono. Apa iki? Bungkusan iki apa iki? Gak ya, ya jelas iku ketoke liyane gak ono. Ya cere rumit. Oh ngono. Dhewe neh wisan. Oh, setiap acer-acer itu bibitnya berbeda lagi teman-teman. Terus di tengahnya itu beda lagi. Nggak tahu caranya gimana itu. Nah ini bosnya datang lagi ini. Pak Priyanto. Pak Priyanto. Jebret. Wes, demangan sapi nih. Sampun bos. Sampun bos. Cepat temen. Lah bisa lah makan nih. Ya makan ya, mau makan ya. Yo ora ngerti ya. Ya kok wene nomore nang. Ha kuwi lho. Kanggo omah kene. Ora tak mampir tak bilang. Oh iki ndek beke kon mampir tak arep-arepe yo. Yo ngono ke lho waktune. Dijak lek Pri. Waktune buron-buron. Jere kon ngejak ki nek order jirine. Ben iso kerja ngono lho ben gak. Ngene apa-apa gak tau dijak aku koyo ora wis lali nemen. Aku sampe gregetan dolan ning nggonmu lho. Dolane kok gregetan barang. Tenan aku. Ternyata uji coba bibit baru ini yang nguruk dewe, yang gecek dewe, pokoknya sendiri-sendiri semua teman-teman. Jadi setiap acer ini bibitnya juga berbeda-beda ini. Nah, kurang patang lari.
Kenceng na lho, Mah. Yo mlakune ngidul lho. Oh, mlakune ngidul malah. Seweru ngene tro. Piye, Bra? Pergawe nang kampung, Bra. Enak ora, Bra? Ape-ape nang Jakarta kaya panas oh, kandhani kok. Masamu. Laras baden. Lah itu bukan mandor ya. Walah kau oleh. Gak oleh. Lah mandore mulai makani sapi mboten napa-napa, Mbah. Lah iya mriki bandara mulai makan sapi oleh. Kalian ukurannya satu pancang terus ya. Oke teman-teman, mungkin seperti ini ya yang saya suguhkan. Semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menyaksikan video ini sampai selesai. Saya ucapkan terima kasih. Video saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.